Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sepindah malih Ibu. Nggih. Ini saya ngantuk beneran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsiran. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Yang tercinta suami Mas ingkang hormati Bapak para Bapak Kiai, ingkang hormati para Ibu Nyai, Ibu-ibu, Mbak-mbak lan adik sedaya. Monggo lan rumiyin kita maturaken raos puji syukur. Alhamdulillahirabbil alamin. Amargi saking rahmat lan pitulunganipun Allah, kita sedaya ditakdiraken malih saged rawuh silaturahim malih wonten Masjid Shirathul Mustaqim Polres Magetan. Mugi-mugi langkah kita sedaya saking dalem menika dicatet dening Allah sebagai amal ibadah. Amin. Ya Rabbal alamin. Sholawat mugi salam mugi-mugi tetep kalipaken dumateng junjungan kita Nabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita sedaya diakui sebagai umatipun lan pikantuk syafaatipun. Amin. Alhamdulillah. Pripun Ibu-ibu sedaya kabaripun? Alhamdulillah. Sehat. Alhamdulillah. Mugi-mugi kita sedaya selalu pinaringan sehat walafiat lahir batin. Amin. Diparingi manah ingkang selalu seneng. Amin. Diparingi rezeki ingkang kathah lan barokah. Amin. Kami ingkang gadah utang mugi-mugi paringi gampil akhire ya Allah. Amin. Mugi diutang sing kanthi utangi ngikhlasaken. Amin. Banter ya, Pak. Utangnya kata lho, Bu. Kira saya iku lho, nek saya lihat sama to, iki kiai kasmati kiai lho. Tiyang iku nek gandang kanthi rose umure. Dawa. Kesempatan benya utang bicara utake umur dawa, ngoten. Lah, makane ingkang pengin umur dawa, matur pangsut iki nek dereng gadah utang monggo Utang. PT berdoa. Dan niat nyaur ya, Bu. Nggih. Boten nyaur, niki becik Rasul iku boten purun yo latakan tiyang ingkang gadah utang. Nek sederek boten ingkang Nyaur. Wonten lho. Dadose tiyang gadah utang niku berkewajibannya Nyaur. kecuali ingkang diutangi wis yo pepek. Mboten lain lagi, Bu. Nggih. Yang ingkang niat nyaur niku insyaallah diparingi gampil. Pados rezeki dene Gusti Allah. mau bahas utang to iso-iso. Kalau saya bapak-bapak kalau saya sajane niki kula dereng Pak Yai. Kula ceramah teliki. Tapi mboten nyiapin bahan tetep padahal enjing-enjing pun. Dek aku Kesel. siap rampung ceramah. Bengi-bengi niku lho Bu, padahal full kegiatane niku enjing sampai Nggih. sampai tengah 12 sampai dugi. Siap kegiatane mana rapat-rapat teboro napa niku. Perkumpulan 4 bulan sekali niku. Nggih. Terus mantan-mantan dalu-dalu badhe wangsul kok wonten laporan KD RT. Besok KD RT. Masalah. Merasa dalam rumah tangga niku. Nggih. Anak bojone disiksa niku. Ya Allah. Lah iki dilaporne terus Ya Allah. diatasi kali Pak Dana kali advokate. Nggih. Nggih rada gak enak to nggih. Terus dipasang nilai kula sebagai istri nggih Bu. Nggih. La amaro atau askar. Apabila diperintah Taat. selama perintah itu sah. Dan terus saya nggih ingkang boten berkenan kula teliki malih nggih menawi
ngentek deh. Protes. Pokok jajannya tidak. Sampun. Telah. Nggih. Enake piye ngoten. Sing kesel seblojo ya ora apa. Awas pendebian iku. Jamane ra mbah ngoten ya asinan. Lah monggo sikile supone boten. Enake pripun ngoten penak. Tapi jono mbah. Sak ngomong jen. Ibu sakit mami nggih. Nggih. Sakit terima kajian kula nggih. Nggih. Nanti sakit grup jadi wayahe Pak Danan. Dhewe sing tampil. Nggih Bu, sakit mami nggih. Saged. Apabila diperintah oleh suami harus Nurut. walaupun itu resah gelisah hilangkan pergi. Mungkin sing tegriya wau rada resah mboten enak barokah ngaji. Mugi-mugi senang sedaya. Amin. Anak kula tak bulan-bulan. Suamine wis seneng. Oh nyamu sampe bulan-bulan kok tak Saged. Jangan ibu Bati Pak. Alhamdulillah. Untuk masalah riyen nggih. Apa yang jenengan sukai? Ingkang ucap purun? Maulaya soli niki lho, Bu. Nggih. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwa habibul ladzi turja syafa'atu li kulli haulin minan ahwali mutrahimin ya rabbi bil mustafa balil maqasidana wa firlana mamadha ya wasi'al karami ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin barisana muslimin. Alhamdulillah Rabbil alamin. kita wassalam namanya sholat apa Bu? Buddha. Nah, pokoknya mugi-mugi kita sedaya saged ziarah Mekah Madinah ya Bu. Amin. Iki jarene Pak Lima nek Madinah Mekah niku mula. Ngoten lah al-Junaidil niki lare amli yatim piatu. Lah, yatim piatu ra boten dadah Bapak Ibu nggih. Kula diopeni Rasul masuk Islam, diopeni kalih Rasul. Biara dijak masuk Islam, dadi lare sae. Lah non sewu. Lare Junaidil iki larene niku uwelek, uwelek, wireng. Apa Bu? Uwelek, uwelek, wireng. Wes jenenge sembayang diopeni Rasul. Tapi dadi anak asuhe Rasul. Terus lare niki sampai saya turut saya dangu ra saya ageng nggih. Nggih. Ya, sudah mencapai sekitar umur 30. Umur pinten, Bu? 30. Rasul tanya, Junaidil, sampean ora pengen nikah to? Nek kula nggih pengen ya Rasul, tapi dik sinten lare sing wong. Lare niku saged ngomongi memahami, pengen nyajari nggih, Bu. Nggih. Nek aku iki endek Elek ireng. sampai pengen nikah kok ya kula nggih pengen ya Rasul tapi disimpen sing purun tapi tak tekoni purun gelem ya nggih kok nah nek ngono sampai pengenmu bocah sing piye sapa tekan maksud ngotane nggih Bu Nggih. saged bayangne Nggih. dadak Junaidil kok matur pengen ngeset bocah wedok sing paling paling ning Madinah anake pejabat besar anake wong sugih terus langsung innalillahi wa inna ilaihi raji'un kosa langsung katean ini kan terlalu kan kalau nilainya Junaidil itu kan amat ya Nggih. kok keset sing nilainya Songo. papat keserima kan seimbang ya Bu Nggih. keset sing
Yo aja kuwi to Le, nek kuwi sudah karo awakmu. Terus ora mau kan pilih Rasul. Dengan Rasul dawane mustajab. Akhir pripun? Yo wis aku cekel jenenge. Aku nengok Rasul dak nuwangan to Bu nggih. Nggih. Wis akhire Rasul matur, ya wis tak lamare. Dak Rasul kuwi lamar tenggene anake pejabat tau nggih kok sing kuwat wae. Wis jan kaya nek kita nek Indonesia. Nggih. Ya ngoten nggih. Banten-banten Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Rasul nggih Bu. Nggih. Wonten perlu apa ya Rasul? Kula saya kesini mau melamar anake jenengan. Iya bapak langsung sowan. Alhamdulillah. Masuk terus sing ngatur bapak langsung berupaya nyaman bojone diomongi, anake kok diomongi. Alhamdulillah dilamar Rasul. Nggih toh? Terus omahe romantis nggih. Wis gak terus sowan. Jenenge betul tekan aja. Nek jenenge Mboten enten tisu ya. pengen dilamar tiyang ingkang sae. Ibu milih-milih kok tiyang ayu nggih Bu. Mbak Indri itu milih-milih kok boten. Milih-milih. Terus nggih non sewu Pak. Bu, cara Jawane nggih Bu. Masuk kula melamar nih. Boten gampang. Tapi jangan lari iki. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Boten kaya kaya Rasul. Yo ibu ya. Saya estile nangis. Akhirnya boten berarti apa nolak ya Bu? Nggih. Akhirnya nolak, ditolak terus akhirnya turun ayat. Surat Al-Ahzab ayat 36. Ingkang belakangnya wonten ngeten kata-katane faqad dolala mubina. Barang siapa nek kalau Allah dan Rasul itu sudah menentukan, sudah memutuskan, jangan ditolak. Nek benar-benar kok tolak, itu benar-benar awakmu itu benar-benar kedoliman yang nyata. Wis turun ayat Bu. Piye? Wes terus akhirnya iya ya Rasul gimana sudah turun ayat sampai nek nolak sampai dolim sing sesat wis akhirnya nggih pripun Rasul kadung turun ayat nolak ayo iso nolak akhire takdir Allah Junaidin ingkang elek ndak kira mau ya Bu itu bojo ingkang Wayu. sing bungane kota Madinah. Jadi namanya niku tak. Surat apa? Surat Al-Ahzab ayat 3. Dan itu turun ayat 3. Akhirnya pun lari ayu riwau dinikahne. Dikatur sinten bau Al-Junaidin Al-Ansori. Lah niku makane Bu, Pak nggih nek enek wong-wong kok jojone sitoke dan kaya Arjuna maneh kates. Ikul-ikul cenil ora salah. Kuwi jenenge takdir. Ini sing rupanan masyaallah wis wala ikul-ikul. Niku namine takdir. Nggih Bu nggih. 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 Pak tiba masih makan jenis Takdir. Agus takdir kudu ditampa. Tampa. Aja main bodo. Dipun gimana understand Bu? Yes. Yes. Ditangi nggih. Nggih. Iku namine takdir. Jadi nek ngerti ngeten iki aja gampang ngelokne wong. Sapa ngerti wong sing dipilih dene Gusti Allah. Sinten mau? Al-Junaidin Al-Ansori. Takdir bagi Bu ya. Jenengan contone. Kok nek gak trimo iso nrimo takdir, iku iso geger. Nggih Bu nggih? Iki ati gak iso trimo. Kok nek gak iso nrimo takdir, ora iso sabar. Nggih toh? Nggih. Jenengan paling udan. Nek ra iso nrimo takdir udan. Udan disalahne to Bu?
Boten nggih? Nggih. Tiyang niku iso nrimo takdir nggih Bu nggih. Ora nyalahne sapa. Apa? Terus dhek akhire iso Bersyukur. Wong nek iso iman iso nrimo takdir, iso sabar. Nek iso sabar akhire iso Bersyukur. Contoh sing arek contone tapi wis niki nggih. Suami istri sepasang kanggo baju apik wedoke nggih brose sine. Itu kabeh ayo sing lanang ngocas banten Pak mobil. Dadak ning kandaran mobil mogok. Kenapa iki pokoke tibake bane Gembos. nek wong sing gak iso nrimo takdir nyalahne. Piye to Mas? Montok kok iso gembos bocor. Iki mau ki apa ora tak delok. Bojone bane yo ora terima aku ya udah. Tapi nek kok iso nrimo takdir, Alhamdulillah. saya bocor gak apa-apa Mas. Ayo di napa niku? Wis mau gak iso nrimo ngomel-ngomel nggih. Tibake kok turung. Nggih. Luwase ngomel-ngomel. Amargi napa? Ora iso nrimo Takdir. tapi nek jenengan iso nrimo takdir, gampang ikhlas. Ora enek istilah stres. Stres iki gak enek. Wong nek stres itu mesti gak iso nrimo Takdir. Dilakoni Bu, dilakoni, dijalani, disyukuri nggih. Nggih. Suami kula kadang Mas wis lakonono memang jabatan ki ya amanah, kok sampeyan yo gak njaluk, wis dilakoni takdir suwayahe. Nggih. Suwayahe wis gak yo suwayahe. Takdir. Suami kita kan ada resah. Ojo tambah sampean komponi Bu, tapi Demi. sing sabar, kok arek nglakoni, wong urip yo ora selawase. Nggih, nggih. Iso ngoten. Arek kula Bu. Nggih, nggih. Iku kula mboten sekedar ngomong, tapi Mengalami. kula niku saestu cukup kula gangsal. Yo. Sampai kali niku sing. Limo niku kula yen nang mucal kan, kula niki kiai-kiai tak pajak waktu kok. Lah, terus kula niki mucal, nggih napa niku pas taman napa kula nyanyi. Lah, kita kali Pak Danang itu akhirnya mengundurkan diri. Karena apa? Diuji 2 tahun udah punya anak, sekali punya anak pengurus bulan. Alhamdulillah. Nggih. Ya alhamdulillah. Motor. Gendong. Gembel. Dan ini gak terima percaya takdir akan Mengeluh. Ya Allah memang fasenya kudu Nggih. fasenya kuliah koncone akeh ora apa-apa. Nggih. Saya gebot Anak. Ibu Nggih. bareng telu karo suwi yang duwe akeh nek. Tak ya Mbak ada ini. Soalnya kok kabeh pokoknya pengen bisa nanya lagi loh. Gagal ya Bu. Nggih. Dari itu bagaimana dumateng apa Takdir. Nek kita percaya iman dumateng takdir, insyaallah berarti napa sabar. Nek wis sabar akhirnya napa syukur. Nek bersyukur akhirnya Bahagia. Nek mboten Nggih. Nek wong stres berarti gak terima Takdir. Lah takdir iku enek sing takdir sing apik, enek takdir sing Elek. Lah ben apa takdir iki iso dirubah Bu? Masa kita jawab sadar. Rubah jangan apa? Doa. Nggih. Uni astajib lakum. Donga marang ingsun he menungso mesti tak Kabul nih. Kadang niku menungso niku ora ya Yakin. iso ora Allah kuwi ndadoni sesuai prasangka iki nek kita prasangkane dikabulne Allah nggih Kabul nih. Pripun saged dipahami nggih Nggih saged. takdir bisa diubah dengan Doa. Ora jenengan kurang salat tahajud nggih Bu Nggih, alhamdulillah. Malam-malam wa minal laili fatahajjat bi nafilatal lak di sebagian malam ibadah salat tahajudlah sebagai ibadah tambahan. Mudah-mudahan Allah mengangkat ke tempat yang terpuji. Janjinya Allah niku. Sinten ingkang kurang salat tahajud, Allah badhe mengangkat ke tempat Terpuji. Terpuji ini artinya mulia. Nggih. Ora di duit malah di duit. Nggih, amin.
Nggih. Nek awak barokah niku napa? Dijak ngaji cokan Ceket. Nek awak gak barokah niku lho dijak ngaji uwah. Nah, iku artine nggih napa dalam yang baik. Kebaikan. Iku saged dipahami nggih, Bu? Saged nggih. Sinten mawon saged iman ning takdire Allah niku hidupe badhe Ten. sak pinter-pintere wong gunung sewu arep pintere sak sundel langit nggih. Nggih ora iso ngalahne takdire Gusti Allah. Wis ora iki wis usaha mesti tambah ning rumah sakit Magetan dibeto teng Solo lah wis berusaha nggih Bu kabeh saged waras to nggih. Nggih. Tapi nek Allah menghendaki sakit sedo nggih niku namine takdire Gusti Allah. Jodol iku oleh sampai teko luar negeri nggih Bu sampai teko Kalimantan teko pundi Sulawesi dalan jengkek iku entuk gawe wis gawe Bu Nggih. tanggo dhewe takdir ya Nggih. lho tak takdir kula malih kula Nggih. kula niki niat kula di sekolah niat kula sekolah bapak kos kula niku iki kan khotbah mulai status nggih masjid Pak Danan tapi kula mboten tepak kula mulai TPA kula mulai alit terus mulai TPA mulai SMA kuliah enjing kuliah siang mulang SMP sore mulang TPA begini aja privat itu kan kula kan ceramah niku kan ngene kula sewu ngene Pak Kali DTS niku lho Nggih. itu kali Pak Ibu dosen kula kan ceramah ke ibu lha sing kula ceramah itu roke ndek sakmene terus iki niki kasih batene ketok ning pola lah sing kula ceramah itu kula betul delok ning profesi ini kula ceramah kerja sholat Nggih. biasane kula lah ngoten niku nggih lha terus kula mulang ke TPA kali kula mulang anak di sini kok ngene juga terus ini bijak terus ngoten Pak Danan ketok ini ketika tak dia sampai mau jadi bayangkari. Bayangkari itu apa toh Mas? Ternyata sombong kali nyanyian gitu. Isi kan udah paham. Si kata-kata bayangkari itu mengandung memori terbesar. Bayangkari itu apa toh Mas? Saya ini rahasia atau saja. Karena takdir ya Bu. Nggih. Ya istri saya. Loh. Istri gak ketol dulu. Enggak mbak, aku berniat sekarang aku habis jadi si koros sih dia itu modern tapi lo kan mantan kesejangan lo berarti pulang tidak nih Nikah. itu namanya takdir lo tidak kediri jangan kediri bu Nggih. lo tapen dia Tapen. seorang gadis belum baca sekolah di Surabaya ya Mister di kota. Lah kan langsung lo dijak ke Kediri terus seminggu namanya ngelamar kan Magetan. Lamar iki gak apa-apa. Pak, terus pindah dari silaturahmi nomor kali ngelamar Mbak Fatimah. Lah kok terus ngomong alhamdulillah. Bagong. Dan akhirnya jadi jodoh. 60 hari kenal Pak Danan sampai nikah itu. Alhamdulillah. Ternyata anaknya Brudul. banyak pengalaman. Benar ya. Maksudnya kalau nek kula ya takdir ya. Nggih. Datang ke Pak Danan itu. Saya kula nek patut banget. Ini takdir. Lah sinten kon saged trimo takdir Gusti Allah, nggih jodoh, rezeki, pati nggih Bu. Nggih. Dalan setu esuk dodol dawet nggih. Ayo mau 2 gelas. Itu opo dhewe orangnya tambah-tambahnya ya Bu. Wonten. Kulanya nggih nate dodol satriya. Nggih. Wong kok tak imbui, terus besok balik meneh. Sebenarnya kan bener rugi. Ibu nggih, nggih sami. Saged. Terus nek kita percaya nek takdir, insyaallah niku urip badhe tenang. Terus nek enek istilah Dipun konten mangke Bu. Nek kakek jeneng nopo sukses. Kok donga. It's depan. Dibuka nomor itu. Kita ini asma, kita ini kita donga sesarengan tiang itu donga kalau dari orang
sarang. Ibaratnya yang ngangkat meja niku lho, nek jenengan sarang-sarang kan enteng to. Nggih. Yang sakit terkata ya. Nggih. Temone sinten nek kan dikabone nggih. Nggih. Makanya nek sarang-sarang insyaallah Mutah. Nggih, amin. Monggo kita ndonga sesaran. Nggih. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad Sallallahu rabbil alamin. Amin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din Amin. wa barakatan fil jasad wa Amin. barakatan fil ilmi wa Amin. barakatan fil rizqi wa Amin. barakatan qabla al-maut wa rahmatan Amin. ba'da al-maut wa Amin. maghfiratan ba'da al-maut. Allahumma Amin. hin alaina fi sabrina Amin. wa najatan minan nari wal Amin. Rabbana Amin. zalamna anfusana Amin. wa in lam taghfir lana wa Amin. tarhamna minal khasirin. Amin. Ya Allah ya Rabb, Amin. ampuni dosa-dosa dan kesalahan kami semua ya Allah. Amin. Karena Engkau Maha Pemaaf ya Allah. Amin. Allahumma ini ala dzikrika wa Amin. syukrika wa husni Amin. ibadatik. Ya Allah, tolonglah kami Amin. semua untuk selalu bisa Amin. bersyukur atas semua nikmat-Mu ya Allah. Amin. Tolonglah kami semua ya Allah. Amin. Bisa selalu khusyuk dalam ibadah ya Allah. Amin. Tolonglah kami semua untuk bisa ingat zikir kepada-Mu. Amin. Allahumma tawil a'maruna ya Allah. Amin. Panjangkan usia kami sehingga bisa hidup Amin. yang bermanfaat. Amin. Ajsadana ya Allah, sehatkan Amin. badan kami semua ya Allah. Amin. Hidupkan kami semua dari segala macam penyakit. Amin. Wadawir qulubana ya Allah, sehingga Amin. hati kami sehingga mudah Amin. menerima petunjuk-Mu. Amin. Wa wasik arzaqana ya Allah, Amin. lapangkan luaskan rezeki kami. Amin. Ilal khairi qalibna terhadap kebaikan Amin. ya Allah ikatkan. Wa Amin. arsyadna terhadap kejelekan ya Allah jauhkan. Amin. Wa tina wa izana fid dini wa dunya innaka Amin. Ya Allah, takdirkan pada kami semua ya Allah, Amin. takdir yang baik ya Allah. Amin. Karena Engkau Maha Kuasa ya Allah. Amin. Allahumma bil ilmi wa Amin. zidni bil hilmi wa Amin. arina bit taqwa wa Amin. jannina bil afiyah ya Amin. Allah. Berkaya kami semua dengan Amin. pengetahuan agama ya Allah. Amin. Beri ketenangan, ketentraman lahir dan batin pada Amin. jiwa kami semua ya Allah. Amin. Muliakan kami semua dengan takwa ya Allah. Amin. Lengkapi kami semua dengan sehat Amin. sehat batin ya Allah. Amin. Ya Rahman ya Allah, sayanglah kami. Amin. Ya Fatah, iftah qulubana ala ta'ala bil Qur'an. Ya Amin. Allah, bukalah hati dan pikiran kami semua untuk bisa memahami ilmu Al-Qur'an, ilmu Amin. agama sebagai sumber kehidupan Amin. kami ya Allah. Amin. Rabbana hab lana min azwajina wa Amin. dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Amin. Allah, jadikan rumah tangga kami semua Amin. rumah tangga yang tenang, tentram, Amin. sakinah, mawaddah, warahmah dalam lindungan-Mu ya Allah. Amin. Rabbi habli minas sholihin. Amin. Rabbi habli minas sholihin. Rabbi Amin. habli minas sholihin. Rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli syai'in qadir. Ya Allah, karuniakan pada kami semua anak keturunan yang soleh-soleha, yang taat, yang selamat, beruntung di akhiratnya ya Allah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya muslimah khatimah. Ya Allah, jadikanlah Amin. ujung usia kami semua dalam keadaan iman, Islam, husnul khatimah, bisa menyebut kalimat la ilaha illallah. Amin. Allahumma ighfir lana wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ya Allah, ampuni dan sayangi kedua orang tua kami dan mertua kami ya Allah. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Ya Allah, ampunilah dosa leluhur-leluhur kami yang telah meninggal dunia ya Allah. Berilah penerangan dalam alam kuburnya. Hindarkan mereka semua dari siksa kubur dan masukkan Amin. mereka semua kelak dalam surga-Mu ya Allah. Amin, ya Hasbi min su'ali ilmu bi hajati. Amin. Hasbi min su'ali ilmu bi hajati. Hasbi min su'ali ilmu bi hajati. Amin. Ya Allah ya Allah, kami semua di sini bersimpuh mengharap ridho-Mu ya Allah. Karena ya Allah, kabulkanlah doa kami, kabulkanlah hajat-hajat kami semua ya Allah. Amin, ya Karena Allah. Engkau yang Maha Kuasa ya Allah. Amin, ya Allah. Sayangi Amin, ya kami, Allah. awasi kami ya Allah. Amin ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah Amin, ya wa Allah. fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa qina adzabannar. Subhana rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin, ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Maka itu ingkang saged kula sampaiaken mugi-mugi wonten dina